kelir ginelar kinarya jagating wayang minangka pralampita laksitane gesang titah ing Madyapada manungsa sinebat titah sampurna rumagang kanthi getering rasa nalar kang ngulur budi kang luhur pinercaya dadi wakile Gusti mranata jagat saisine dimen lulus kang sedya manungsa kudu anggayuh kawruh sampurnaning dumadi saranane kudu maguru. Begegek ugek sadulita hemel lae Ndara Bratasena sampeyan aja bingung sing jejeg sing dadi imanmu ampun ngantos dengan dikandara Bratasena kelangan kiblating kautaman Gus Kyai Semar Bratasena rumangsa nyangga dosa gedhe anggonku dadi satriyaning bangsa muspra tanpa guna dina iki para kawulaku akeh sing keserakat sing dadi uripe Sentana praja sing dioyak mung blenduke wetenge dhewe wong dhuwuran isine mung cungkrah lan daredah kabeh padha ora kena kanggo patuladan kabeh ora kena kanggo conto mara coba kowe tutura marang aku Kyai Semar Semareka den prayitna semurire eka ambalik titiyani kantayani bang tris
sunya pranama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milang ana lintang Bima sehati kula saged nggagapi lan kula saged ngraosaken dumateng paiting lelampahan menika Gus. Nuwun sewu. Kula tak nderek usul, Semar tak nderek matur. Negaramu kuwi wis akeh wong pinter, negaramu kuwi wis akeh wong-wong sing pinter sing dadi pamikire. Saben taun ngluluske lan misuda sarjana sing cacahe ora sithik. Akeh wong pinter ning langka. Akeh wong pinter ning langka sing kepinterane kala wau dilambari karo tembung kawicaksanan. Malah majune jaman nadyan mung nganggo piranti sing mung sagegem gedene parandene ilmu apa wae bisa disinau saka barang sing gedene mung sagegem kuwi mau. Nadyan kawruhe isih pas-pasan nanging wis rumangsa pinter, nanging wis rumangsa bener, rumangsa suci, banjur tanpa ewuh-pekewuh, tanpa wigih areringa ngiyas lan nganggep wong liya padha bodho. Ndara kamangka ilmu niku kelakone kanthi laku. Tegese dilakoni lan kudu ana guru sing jujukake karo laku sampean. Wong golek ilmu niku hukume wajib, wong golek ilmu niku hukume wajib. Nanging pangkate lan tujuane golek kawruh sampeyan ya kudu weruh. Akeh-akehe wong golek kepinteran niku mung ben dadi wong sing kondang, mung ben dadi wong sing sugih, wong mulya, wong sing duwe derajat lan pangkat kajen keringan. Kamangka Ndara, kamangka gegayuhan sedaya niku kala wau sejatine kleru. Gegayuhan sing ngoten kala wau sejatine kleru. Merga napa? Merga saripatine ilmu niku tanpa beda kaya pasemone pari. Pari niku saya isi, saya ndingkluk. Pari dadi beras diolah dadi sego, bisa dadi pangan satemah piguna tumrape wong akeh, bisa piguna tumrape para bebrayan agung. Ndara, sing madhep kang sarta mantep sing dadi rasamu Gus. Manggolek ilmu karo guru sing cocok karo rasamu. Men sampeyan weruh lamun to wong pinter sing sejati niku, wong pinter sing sejati niku jiwane lembah manah, pikire wicaksana lan kepinterane bisa piguna kanggo wong akeh. Niku paugerane wong golek ilmu Gus.
naritaning satriya linuwe tan maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine tan pegat mring pangestine Kyai Semar banget panarimaku tuturmu becik bisa kuwawa gugah marang rasane Bratasena aku njaluk pangestumu Guru Durna saka Pertapan Sukalima sing tak tuju. Inggih, Ndara, inggih. Nanging nuwun sewu, ucap kula niki manggondeli sing kenceng nggih, Gus. Kasil lan orane wong golek ilmu niku ora gumantung gurune sapa. Kula baleni pisan malih. Kasil lan orane wong golek ilmu niku ora mung gumantung saka gurune sapa. Nadyan gurune pinter nanging yen siswane keset yekti ora bakal bisa dadi. Kosok baline nadyan to gurune ora bener nanging yen siswane tigen mugen lan temen anggone sinau yekti sampeyan bakal dadi murid sing pepetingan. Mang budal tang Pertapan Sukalima. Mang budal dateng guru sampeyan Guru Durna. Sampeyan ngagem tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga bisa kasembadan apa sing dadi gegayuhan lan sedyamu, Gus.
Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Prabu Duryudana urip ana negara Ngastina ketoke dadi ratu sing gegedhuk ning kaya wong urip ijen sing tanpa kanca tiwas mercaya wong pirang-pirang tibaning padha kabeh mung sarwa lamis ora lair batin anggone nyengkuyung adeke Prabu Duryudana. Paman Rekyana Patih Arya Sengkuni paman. Kula wonten dawuh tinimbalan anak Prabu Duryudana amiji keng paman ing kepatihan. Kabar wis sumebar. Pawarta wis warata. Bapa Guru Durna badhe gedhekake mungsuh. Ditumplak, disok glogok kaya banyu saka ngejun. Kabeh ilmune Bapa Guru Durna diwenehke dhateng Yayi Bratasena. Diparingke kalih Yayi Bimasena. Kamangka rina wengi uripe Bapa Guru Durna mapan manggon dhateng negara Ngastina mriki. Kula pun jubriya, Duryudana pun jubriya wiwit biyen. Ngingu guru siji ana kene malah dadi penyakit. Diatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarepan mring pro hati wela dalah kula nuwun sewu nggih Kakang Pandhita Durna niku lair batin anggenipun ngabdi dhateng negara Ngastina mriki. Sing ngomong sinten? Sing ngomong sapa? Wong dadi guru niku niate macem-macem. Ana guru sing pancen lair batin mulang marang murite, mulang marang siswane. Ana guru sing mung golek bayaran. Ana wong sing dadi guru nggur arep gendaan karo murite niku nggih wonten. Guru Durna babar pisan ora duweni rasa welas asih dhateng kula. Wis ngerti lamun Pandhawa niku musuhe Kurawa, Bratasena niku klilipe wong-wong negara Ngastina. Kenang apa malah digedhekake, kenang apa malah dipinterake. Paman Sengkuni paman. Kados pundi wonten dawuh nggih anak Angger Jaka Pitana. Bapa Durna dina iki kon mateni si Bratasena. Sampeyan janji ora bisa gawe cara mateni si Bratasena
sampeyan dhewe patih Sengkuni, patih negara Ngastina sing tak gantung ana alun-alun. Ngudarit yasreri wut ruwete rawat bawati wedi lamun kauningan mula ta mula layak aku mau bengi iki ngimpi dirubung sendok ada ketiban wanget Patih Sengkuni. Wah, Kakang Durna, Kakang Durna. Kowe biyen dikongkon ngabdi ana Ngastina kene supaya gawe tentrem ning kok malah gawe tintrim kaya ngene. Ya ta ya. 1000 cara bakal tak tindake kanthi bener becik. Supaya Kakang Guru Durna bisa mentala mateni marang murite si Bratasena. Bangun harit yasreri wut ruwete rawat mati wedi lamun kauningan mrengsang ambek ngomawati tan mande pinarti kloko
dilangenira sang nar pati lampah hira alon wijilangan nira ginarabak badaya yuwarna nira Sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela layak to layak prenjake padha ngganter jagone padha tarung ndak waspadakake kang prapta ana pertapan saka 5 ya pertapan saka panca iki warangka negara Ngastina Adirekyana Patih Harya Sengkuni sakwise Adipatih Harya Sengkuni jenak anggone pinarak prayoga anggone seba jenjem anggone sumanggem mara gage luwih dhisik aku tak takon kelawan Adipatih kok ngowah-ngowahi adat tadi saben-saben ana perlu saben-saben ana butuh sing kirane wigati sing kirane baku siap dicukup nimbali pun kakang marak mangarsa ana sitinggil praja negara Ngastina lah kok samengko
Lah kok sak mengko siadi sing prapta ana pertapan Sukalima kene. Janjane ana apa to Adipati? Adipati Harya Sengkuni. Kakang Durna. Iki ngene ya Kakang. Wa sing wigati aku sowan ana pertapan Sukalima ingkang sepisan ya kuwi tilik marang kayuwanan kang sarta titi tata tentrem ingkang kagelar ana pertapanmu kene. Ya merga saka kepinterane Kakang Durna satemah ndak sawang katon ayem tentrem jenjem permanem tanduran ing pertapan Sukalima kene ya katon ijo royo-royo dalan-dalan ya katon resik kuwi mratandani lamun to pancen wegik lan mumpuni anggone Kakang Durna gula wentah marang putra lan siswa. Tah angka 2 Kakang. Angka 2 Pati Sengkuni arep nggambuhake tembung alam oneng. Alam kuwi tembung lawas oneng tegese kangen. Ya merga wis sawetara wektu ora pinanggya. Mula ripalungguhan iki aku seba ana ing Sukalima. Lah triwigatining perlu Kakang Durna. Anggone sowan ana pertapanmu kene, yaktine ora metu saka krenteking atiku pribadi. Ning Pati Sengkuni diutus dening Nalendra Ngastina, anak Prabu Duryudana supaya nemoni Kakang Durna ing Sukalima kene. Apa dawe anak Angger Duryudana Dipati? Lah iki ngene ya Kakang. Nyuwun sewu. Blak utang bloko suta terus terang. Dina iki Ratu Ngastina lagi kuwur baliwur, bingung bilung-lungan sing dadi pikire. Sik. Ing atase dadi ratu sing blegedhu ora kurang sawiji apa. Keceh bondo donya kemul kamukten, gateng mutiara paribasane. Tur bisa nepak bun-bunane wong sak negara Ngastina. Kok dadak nganggo sedih? Iki sing disedhi nalare kepiye Pati Sengkuni? Kakang nuwun sewu. Ingkang gumana musik sajroning penggalih tumrap anak Angger Jaka Pitana ora ana liya kejaba mungsuh bebuyutan, satru mungguing cangklaan, kelilip mungguing netra. Ya kuwi ora ana liya kejaba mung para Pandhawa. Mongko nganti ripalungguhan iki sing jeneng Pandhawa lan Kurawa kuwi ibarate banyu karo lenga. Ora bisa dadi sawiji, ora bisa manunggal, ora bisa rukun lan besuke kalamun para Pandhawa tetep kenceng lan para Kurawa tetep cukeng anggone ngukuwi karo benere dhewe-dhewe tan murunga Kakang. Tan murunga bakal dumadi jangkaning jagat ingkang sinebut Perang Agung Baratayuda Jaya Binangun. Tah iki Kakang. Anak Angger Duryudana lagi mikirake babakan iki lan ngukur marang kekuatane Kurawa apa dene kekuatane para Pandhawa. Nuwun sewu. Senadyan Pandhawa kuwi cacahe mung 5 ning nyatane 5 kuwi mau mentes kabeh. Duwe keluwihan kabeh Pandhawa siji ya kuwi Puntadewa sing dadi mbarepe para Pandhawa. Puntadewa kae senadyan ratu ketoke kelemar-kelemer ora nate maju ana peperangan nanging lamun ta murka utawa duka bisa mbledos dadi buta sak gunung sing dadi gedene kae lagi Puntadewa Kakang. Tah angka 2 panenggak Pandhawa si Bratasena. Bratasena kae kasektene mbrebeki jagat. Sapa manungsa sing wani perang musuh Bratasena? Jajal. Angka 3 Kakang. Angka 3 panengah Pandhawa si Arjuna utawa Janaka. Janaka kae lamun ta wong lanang ngelem kasektene, kalamun wong wadon utawa wong wedok ngelem marang kebagusane.
tur duwe ketrampilan ingkang mrojol ing akerep, punjul ing apapak, prigel anggone olah jemparing, durung kembar kemanian nakula kang sarta sadewa utawa pinten kang sarta tangsen. Lah saiki balik Kakang. Saiki sawangen, saiki pirsanana para Kurawa. Para Kurawa ki nadyan cacahe 100 ning ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa. Ing ngatasé wong 100 kok siji-sijia ora ana sing mumpuni, siji-sijia ora ana sing menjila, siji-sijia ora ana sing dadi. Iki janjane kepiye Kakang Durna? Mongko wis cetha ngigla kang tanpa warana, lamun Pandhawa lan Kurawa kuwi anggone sekolah padha. Pandhawa Kurawa kuwi gurune ya padha, kabeh jebolan saka sekolahan Sukalima kene. Ing ngatasé Pandhawa lan Kurawa padha-padha murite Guru Durna, kenang apa dadine kok beda? Lah, Angger Duryudana duweni panggerba Kakang. Lamun to pancen ana guru sing mban cindhe mban ciladan, pancen ana guru sing pilih kasih, guru sing ora adil. Pandhawa 5 dirangkul ditresnani kang sarta dipinterake, nanging Kurawa 100 diumbar ora digagas karo guru kuwi mau. Kakang Durna, aku tekan pertapan Sukalima kene mung bakal miterang kanthi gamblang marang Kakang Durna. Janjane sing ndok kersake kuwi kepiye Kakang? Ngene iki malih slendro sing dadi rasane Patih Harya Sengkuni. Pandhawa kuwi muridmu, Kurawa kuwi ya muridmu, ning nyatane kok ndok gawe beda. Kuwi janjane dasarmu apa, janjane wewatonmu apa Kakang Kumbayana? Pramara reh mangosamya ngambreng Kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalakung Ari sang ganda wastrat maja leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang panyah, Surya mangrangsang wahaya Yus hamara mayanto Adipate Harya Sengkuni. Kakang Durna apa? Nyuwun sewu ya, Dik. Gawean sing enteng kuwi siji ngrasani, loro maido. Tak baleni pisan, Kas. Gawean sing gampang dhewe kuwi siji ngrasani, loro maido. Kowe ora ngrasake kaya apa ta abote dadi guru, kaya apa ta abote dadi dwija. Dadi lan orane murid kuwi gumantung Triwiyata Adipate. Musik Triwiyata ki maknane piye? Triwiyata kuwi tri ki telu wiyata tegese pasinaon. Dadi lan orane bocah kuwi gumantung telung perkara. Ingkang sepisan sing sepisan ya kuwi panggula wentahe Rama Ibu ana ing dalem. Angka 2 piwulange Bapak Ibu guru ana ing sekolahan. Lah dene sing pungkasan angka 3 srawung utawa lingkungan. Kuwi sing nemtokake bocah mau apik apa ora gumantung telung perkara kuwi mau Dipate. Nalare kepriye jlentrehe kepriye Kakang Durna. Nah saiki upamane ladyan to panggula wentahe Rama Ibu ana ing dalem ki apik, piwulange guru ana sekolah ya becik. Nek yen lingkungane kuwi lingkungan sing ceroboh, lingkungan sing mrosal,
ora aneh ora moka dadi anak sing angel ditata, dadi anak sing angel diatur. Saiki mara gage sawangen Dipati. Para Pandhawa kae sawangen. Pandhawa kuwi anake Dewi Kunti Talibrata, rina wengi tansah nyebul donga marang para Pandhawa ora kendhat anggone paring pitutur luhur marang anak-anake para Pandhawa. Leh meguru Pandhawa nggone sapa? Leh meguru marang Guru Durna. Leh sekolah ya nggone Durna. Padha srawunge Pandhawa ki karo sapa? Saiki lingkungane Pandhawa ki karo sapa? Srawunge utawa lingkungane para Pandhawa ki karo Punakawan. Mligine Semar Badranaya. Karo Semar mesti dituntun marang budi pekerti kang luhur. Saiki aku genti takon karo para Kurawa. Kurawa kuwi anggone golek ilmu ya bener, ana Soka 5. Sing mulang ana ing dalem wong tuane kira-kira ya apik, kira-kira ya becik, ning gandeng lingkungane kleru. Lingkungane salah. Mula Kurawa dadi bubrah. Genti aku takon karo Pati Sengkuni. Kurawa kok iso morak-marik kaya ngono iki kumpulane karo sapa? Dalem Kurawa ki lho kelakuane iso morak-marik kaya ngono kuwi, morale bubrah kaya ngono kuwi. Kumpulane Kurawa ki rina wengi karo sapa? Ya karo aku. Lah ya. Lho, mergo aku kuwi dipasrahi tanggung jawab karo wong tuane Kurawa supaya gula wentah marang para Kurawa. Lah, ngene iki nek ngene iki sing kleru iki kira-kira sapa? Mangka ning Soka 5 kene iki Pandhawa Kurawa ora tak beda-bedakake. Yen Pandhawa tak ulang hitung-hitungan, Kurawa ya tak ulang hitung-hitungan. Yen Pandhawa tak ulang babagan panembah lan agama, Kurawa ya tak ulang panembah lan agama. Ora ana sing beda Dipati. Sing beda ki mung lingkungane. Wis saiki kowe ora perlu selak karo batinmu. Kurawa ki rina wengi isine mung kok doktrin supaya ora rukun karo Pandhawa. Ya apa ora? Kowe ora perlu wangsulan, Sengkuni ora perlu jawab. Kabeh sing lungguh, kabeh sing nonton wayang ning kene iki wis paham, wis ngerti. Kabeh sing mirsani bengi iki wis ngerti Kurawa ki rina wengi kok racun karo Kanistan supaya ora rukun karo para Pandhawa. Nggih napa mboten? Kelo balaku akeh ngono. Gandeng lingkungane karo Sengkuni, kok jurung ana jurang Kanistan, kok giring ana jurang ing Kamurkan, ora srawung karo Panembah Jati, ora srawung karo pangibadah, ora gelem guyub rukun mergo kumpulane karo Sengkuni. Yen kowe ora selak karo batinmu, Kurawa kok iso bobrok morale kaya ngono kuwi mergo pancen ibarate kertas putih sing nulisi iki kleru ing atase para biyen. Ning atase para Kurawa nalika jaman semana, para Kurawa ki anake ratu. Nalika Kurawa isih cilik-cilik, apa memper Kurawa isih lugu kaya ngono rina wengi ndok giring ning Gunung Bolo iki wae Mas. Kuwi karepku piye, Bocah isih umur semono. Urung do sunat tak digiring rono ya arep piye? Sing ngrusak iki pancene kowe Sengkuni, Dipati Gusti Maha Agung, Gusti Maha Agung. Aku wis niteni nuwun sewu. Ngendi nggon ngendi papan ora desa, ora kecamatan, ora kabupaten. Kok enek Sengkunine kuwi ora iso ayem. Wis jal, saiki ora ariken sing dadi nalarmu. Yen wis ana kedadian sing kaya mengkene iki kira-kira sing kleru Guru Durna apa Pati Sengkuni? Ulang-langing driya mangu mangun kung kanduhan rimang
lir lena tanpa kenen ing lir lena tanpa kanen yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang Dyahutama wis saiki ngene aku wis bosen anggere bantah derdah karo Kakang Durna tan wurunga mengko mesti golek benere dhewe-dhewe saiki ngene wae damar mancung cinupet wa sing wigati sing perintah saka anak Prabu Duryudana marang Kakang Durna nuwun sewu gandeng Kakang Durna kuwi abdine negara pendak sasi nampa blanja saka Ngastina pertapanmu ki iso endah kaya ngene sing ngragati iki Probya saka negara Ngastina gandeng wis cetha ngegla kang tanpa warana yen to punjere kekuatan para Pandhawa ki mapan ana Bratasena perintah saka anak Prabu Duryudana nuwun sewu Kakang Durna kersa ora kersa gelem ora gelem kudu budidaya patine Bratasena kersa ya ngono ora kersa ya ngono nyuwun sewu yen nganti Kakang Durna mbantah dawuh diparingi wektu udakara 7 dina ora bisa mateni si Bratasena nuwun sewu aku iso ngrusak Sengkuni iso mbubarke pertapanmu Sengkuni iso mbubarke pondok Sukalima kene lho kanthi cara apa kowe bakal bubarke pondok Sukalima kene Sengkuni aku bakal nyebar ana layar kaca lan layang kabar lamun to pertapanmu kene ngajarake aliran sing sesat ora mung kuwi Sukalima kene bangunane bisa magrong-magrong sarta tumpakanmu roda 4 iki kabeh ya saka dhuwit negara Ngastina APBN anggaran pendapatan belanja Ngastina yen angger Duryudana sida gerah sing dadi penggalihe bantuan pendak sasi sing diglontorke ana Sukalima bakale dindek ora mung kuwi kene mengko bakal ditekake alat berat kanggo ngembroke kabeh bangunan sekolahan Sukalima kene yen kene wis ambruk papan kene pondok kene arep tak dengne komplek kowe mening ora kira-kira ngono wae kejam kowe Sengkuni kowe kejam Sengkuni ayo pikiran Kakang aja mati aku caritaning satriya linuwe kang mardi mring Gautaman tan bekat mring Angestine Anjerah kang puspita harum kasiliring
samirana mrih sekar gadung ngas gandanyo maweh rarasenaning driya iki ndak sawang ora pangling muridku sing ndak tresnani si Bratasena kok katon sumengko pengawak bajra-bajra kang mawa gita-gita kang amangku gati ana parigawe apa ngger bocah sikit bocah Centara Bratasena. Wah, Durna guruku. Bratasena piye? Tok aku ngadhep marang panjenenganmu ya kuwi saka krenteking atine Bratasena kang kepingin nambah kepinteran ngangsu kawruh gegulang ilmu. Lho ngosek ta? Apa isih kurang anggonipun bapa maringi ilmu karo kowe Bratasena? Anggonmu ngangsu kawruh mapan ana pondhok saka lima kene, sok glogok banyu ngejon paribasane. Anggonku menehi ilmu marang kowe. Apa isih kurang, Ger? Bocah Sigit Wijasena. Bapa Durna apa lali? Bapa Durna nate ngendika mbok menawa wong golek ilmu kuwi ora ana watesi. Dawuh Rasuling Gusti kang pungkasan ngandharake wong golek ilmu kuwi saka lair nganti tumekaning pati, wiwit jabang nganti cerapang. Malah saka pengendikane para kang ahlul agama mau sore ngandharake wong golek ilmu ki ibarate gayuwen ilmu nganti saka negara Cina. Mula aja ngendoni karo tekadku Bapa Durna. Ya, yen pancen mengkono. Apa ilmu sing kok kepinginake, Nger? Bratasena. Kaya sing mbok janjekke marang Bratasena Triyari Kawuri. Kaya sing mbok janjekke Bratasena 3 dina kepungkur. Ya kuwi kawruh sangkan paraning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip Bapa Durna. Sagyat risang kabeh rangu rinanggul ginempit gempit dosang retnaning bawana. Ya si tukang malang adi ya si tukang kudu gering kawruh kasampurnaning dumadi. Iya, kapara nyata. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Iku pitukane abot lho, Nger. Syarat-saranane ora gampang, ora mung bondo, ning sisip sembire luput katuranggane, nyawamu sing dadi korban. Ora peduli. Wis kadung madhep kang sarta mantep rasane Bratasena. Iya, ana syarat-saranane. Syarat-saranane apa maragake kandhakna? Bratasena kudu bisa golek kayu sing jenenge kayu gong susuing angin. Lah dene mapane ana ing alas Trik Basara utawa lengkeing Gunung Candramuka. Piye? Kowe sago apa ora Bratasena?
Piye Bratasena? Ana paribasan yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja mani-mani. Aja mangu-mangu rasamu Bimasena. Bratasena ora bakal mundur ing geguntur, ora mendha ing pamiluta. Bratasena saguh mujuti. Bagus, Ger, bagus. Tegese wis golong gilik niat lan tekate Bratasena mung pangestune Durna guruku kang tak suwun. Muga-muga sembada kang sinedya rahayu kang tinemu. Pangestuku gumrojok kaya banyu sedodo. Muga-muga bisa kasembatan apa kang dadi gegayuhanmu, Nger, bocah Jentara Bratasena. Andekmuna ya pinter, andekmuna ya iso. Kowe ngerti sing dadi kekarepane Patih Sengguni. Guru ya ngono kuwi. Kudu iso dadi wong politik. Ngerti kekarepanmu piye Sengguni? Lah, Bratasena dina iki mbok lebokke alas. Iki mengko mesti tan wurunga bakal tumekaning pati. Sakarepku nek mung ngarani. Yen Sengguni duweni panemu ning jero alas, Bratasena mesti mati. Ya sakarepmu. Ya. Tarunana Windanana. Sengguni ora bakal bali ana negara Ngastina. Aku isih bakal ngenteni. Bratasena iki mengko kira-kira bener-bener tumekaning pati apa ta yen ora. Dandannya sekar gadung.